esuk sambat sore sekarat ewadene males mertobat ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa ya mung dawane watak srei ora ngudi ajining diri mung uja kareping ati lumuh ngaji sungkan aliti kakyan melek gendong lali. Isu-isuan wedek. Sepot-sepotan. Isu-isuki ora sepot-sepotan, biasanya cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ra karuan. Sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Heh? Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Saiki ki rong ketemu ya. Oh, wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing nemu. pan ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Leweng ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Oh ya. Nemen. Oh, iki lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus. Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Asta Brata suka. Terima kasih. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa Mas Tris ya. Hayeng jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, nggur 390. Ora dhuwur, nggur semono ora. Kumlot. Ayo niken. Nduk niken semeneng ya. Lah ya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye, Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Berarti keringetnya pesing kabeh ampune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngenge. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa iki? Sinden ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampeyan yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku enggak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa?
Apa ki mau ana pamundhut lewung Mosok gubuk nemune kok iso to nemu. gubuk asmara. Mosok nemune kok iso. Nemu kowe. Asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Pak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kondi-endi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng? Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh, jajalan aku, mong sama nes tuwek kok jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya, kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya, Kembang wangi, kok kleru kembang boreh. Bella, dandutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kaya ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Iya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, rek. Nadane C. Nah, C Mas Tris. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ke apa, Mas? Itu apa ya? Iki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Ayo, kembang wangi. Monggo Mas Tris, tanjake. Ya. Ngelilir. Ra iso keganti sapira lho Mas ki Mas. Lebih iki sapira lho iki. Ra njajal reve. Matur suwun Gusti. Oh to, kudu C. Oh ya luput Mas. luput. Napa C Mbah Saban? Ya. baleni yo. Tak luwili iki mau sapira batinku. Sepurane Mas. Tak kei bayaran tambahan Mas. Wedet. Yo. Yo. Dadi saparuh nyawaku bakal tak joko asirami saben kata iso mekar lan mai dadi tondo tresno sejati dadi tondo tresno sejati. Jangan duduk dulu Dik Niken. Jangan duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. dulu. Sinden semua jumeneng. Sinden semua Wah. jumeneng. Jumeneng.
ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dik niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen jlungo apa piye? Ya mesti kei jarak. Dadi dik niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak dik niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Lah buke kok gak ngadeg kok. Ngawut. Masa kae buke lingkuh tapi wis ana sing ngadeg. Kasepuan niku. Kasepuan. Ben. Niku jaman 6 nggih jumeneng bubar sinem niku. Ning gandeng sampun sepuh. Ngono, Dik. Apa ki lagune? Apa ngongkon aku iki? Ya ning kono. Ayo to. Apa lagune? Semarang. Bilang dulu no. Seraginan Ini boleh. Cantik. Cantik. Di depan sana. Seraginan boleh, musik juga boleh. Sayang ngono. Nek sayang. Nyapo, pilo nyapo aku. Ora cetha. Semangat to. Oke, ya, heeh. Apa ki lagune? Seraginan apa musik? Dangdut ular kambang mawon. Oh ya. Ular kambang dipargoine ngono kan. Enak. Becek apa? Terus sing yoso ini kono kucluk. Apa? Nek pargoi-pargoi lho Mas. Apa ki musik biar berarti musik. Ya no musik. Napa Mbak? Mbak napa? Soto, rawon, kroto, napa? Apa? Loh. Lah kok malah takon aku mulai lho aku ki kok. Sanes apa gamelan ninggal katresnan. Sanes kok panggah gamelan domongi sing eneng kike lho. Kok ndak manuti nyapu to jane. Ya sanes. Sanes. Mas wis catetanmu apa ae to jane? Heeh. Kok rasaku lagu apa panggah kuwi? Lah malah cucur bawuk ngene aja. Catetanmu kuwi lho. Pak. Wi walike malah nyukur. Oh, ikan dalam kolam. Jangan. Piye cocok kuwi. Janganlah ikan ke wo. Tirukan dik niken ya nggo jagete. Halah nerokne aku lek kangelan. Bisa. Ikan dalam kolam Mas Tris yo. Yo kanggo penutup medley Agustusan. Ya. Penutup ngelatih. Oke. Medley disambung-sambung diwiwiti kok lancaran 45. Ya. Gugah rasa nasionalisme. Ya. Engko dilanjut lagu-lagu kemerdekaan ngono lho. Nggih. Pun siap? Yuk buka saka tenor. Yuk. Negara kita wis merdeka kan, ada dasar Pancasila. Dumadi nalami tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945. Veteran Rahayu, Ola Biskup Paris, Veteran Rahayu, Ola Biskup Paris, Dumandang bareng maju ninggalkan Rahayu. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Merdeka, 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 mas tetap merdeka.
Dik Niken terima kasih nggih. Dik Niken. Terima kasih nggih. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Wis, yuk nutuk kelakon Malik Slendro ya. Raja Suya, heeh. Ditutukne Mas. Yo, ayo. Angin amit Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Leren dhisik ya Kang Gareng. Ngono to, heeh. Leren dhisik Gong, heeh, leren sik ambekan sik, ayo.
Sing paling wigati ya kuwi ngaturke apa wigatine awake dhewe tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Ngono le. Heeh. Wah, jan seneng mongkok bungah rasaning ati, bungah rasaning pikir ya, Truk. Ah, nggih. Bombong kaworan bungah dan suatu penghormatan tersendiri. Heeh. Ing atase awake dhewe lagi sepisan marak siba ana ing para warga masyarakat ana ing laladan Wonorejo. Ning nyatane apresiasi para warga masyarakat luar biasa. Luar biasa. Masih dalam rangkaian untean benang merah ya kuwi bersih dusun. Utawa ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani sedekah bumi. Yen kulon kono ana sing ngarani rasulan, heeh. Yen daerah Bojonegoro dan sekitarnya manganan, nggih. Jane tradisi sing kaya ngene iki jane tabrakan apa ora to Mas Petruk karo ajaran agama? Tabrakan apa ora jane? Ngene ya, Gong. Ora mangsaku ora kok, Gong. Ora. Merga wis pilah ing antaraning agama lan tradisi. Agama kuwi dhewe kapérang ana loro. Ana loro nggih. Ana loro apa wae Mas Petro? Ana loro ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi aturaning manungsa piye carane awake dhewe bersosialisasi srawung karo padha-padha umating pangeran utawa tembunge habluminanas ngono kae. Ngono. Nggih. Sing angka loro ya kuwi tuntunan. Tuntunan kuwi tata carane awake dhewe manembah marang Gusti kang murbeng dumadi anut marang kapitayane dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya, Lek. Nggih. Mula agama iki beda karo tradisi. Yen tradisi kuwi adat sing lestari diatur lumantar tutur. Ngono? Heeh. Mula sing perlu digarisbawahi nyadran kuwi tradisi. Tradisi kuwi dhewe kuwi tinggalane kakek moyang, nenek moyang para pepundhene awake dhewe kang wis murut marang kasedan jati sing wis jinempa ning angin cinandhi ngawiyat biyen. Tinggalane para leluhur, tinggalane pepundhen-pepundhen sing bersifat positif. Lah aku Mas Gareng Dik Bagong kang minangka dadi generasi penuruse wong Jawa, kuwi wajib nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Oh ngono. Heeh. Wah, luar biasa. Nggih. Ora lali ngaturke panuwun, Le. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Kunjuk sapa, Mas Petro? Nggih menika kunjuk dumateng Bapak Kasun, Pak Dino Ashari ingkang sampun pitados kalian kula sakanca. Pak Ketua Panitia, Pak Taji, lan sedaya panitia ingkang ikut serta mensukseskan lumadining adicara bersih dusun ana ing Wonorejo. Heeh. Lan kabeh masyarakat Wonorejo kene ya. Heeh. Wah, wit sore gayeng temenanan. Heeh. Matur nuwun sing wis percaya marang awake dhewe sak kanca muga-muga tali silaturahmi, tali paseduluran iki ora mung kandhek ing taun iki ning bisa dibaleni ana ing taun-taun berikute ya Mas Petro. Nggih. Awake dhewe diparingi kapercayan kanggone aku Mas Gareng lan Dik Bagong ana paring lelipur ana papan iki wis luar biasa, wis aku ngaturke panuwun kang tanpa wama. Oh ngono. Nggih. Ya, saiki nanjake para sinden-sinden kang sarta wiraswara. Menyapa wiraswaraku sing paling ganteng dulu. Nah. Sapa Le? Mas Heru ya. Mas Heru. Kancane latihan status ning diskotik. Astagfirullahaladzim. Ngono kuwi sing dicekel nggur teh kok Mas, ngono kuwi. Teh karo bengu ngene iki. Heeh. Bawa mardika mawon Mas Heru. Aku kepengin larase pelok barang. Apakah ada permintaan? Sampun ngateke anu pelok barang mawon. Bebas. Mardika wae. Oh, ana sing kelinci ucul jane. Kelinci ucul. Nah, kelinci ucul. Iki mau sapa sing nyuwun tak wacake.
Kelinci ocol, ucul. Kok ocol. Oh, nggih niki. Nggih, warga Wonorejo sip. Kelinci ucul dipun bawani Mas Heru. Wah. Aja nganti ucul katresnane. Wow. Mangga. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katrasnanku Aku mau ning pondokan transit ana ing kamar iku kudu guyu dhewe. Guyu apa? Ah wong ya sak rombongan. Wong ya bendina pethuk. Kok jek kotak-kotakan. Kotak-kotakan apa? Ana sing delik-delikan sesuatu. Kudu mbok ngonokne engko. Ya jal krasa ora. Yo. ngalor ngidul tapung gelang mungkep cilik saibop bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong. Nek Mas Heru iki mondong apa dipondong ya? Ora cetha. Dik sin. Kelinci mucul dik sin. Ya. Arepen dibawakan dik Sinta. Mau awan isih siraman seduda. Bengi isih nyinden. Wah, sekti tenan. Nah iya. Mangga ki, Dik. Nggih. Ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku anggoleki sing tresnani linciku ucul lungaman Surabaya Tembang menika nggih kunjuk kagem sedaya para warga masyarakat mugi kenging damel jampi sayah. Mengko rambatan sing keloro anu dijaipong nyemek-nyemek. Ah ya. Yuk. Lajepani krasa
terus aku nyajak Jakarta jebul ora ketemu aduh linciku aja beda aku terus beli ngasa marang linciku wos ana dewe sing kebanting Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasé mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Ya ibarate yen diibaratke kae kaya sapuduk kae lho Dik Bagong. Piye? Sapuduk kae yen siji ora bisa ngresiki regetan ning yen akeh ditaleni kuwi iso ngrampungi gawe. Oh, ngono kuwi dadi berfilosofi ya, Le. Heeh. Awake dhewe iki mung kari mengisi kemerdekaan. Ya ta? Mengisi kemerdekaan. Para pahlawanku sumaning negara biyen leh berjuang ibarat mung nganggo pring dilincipi nanging iso mardekake bangsa iki. Mula sing kudu ditulat karo kanca nom-noman ya iki. Heeh. Aja geger prakara apa nek iki nyedhaki taun-taun politik. Mula sing waspada aja nganti terpengaruh karo omongan sing ora-ora. Dadi sapa wae presidene nyek yen kowe lara iki sing nyambangi panggah tanggamu. Oh iya, Sadurunge Dik Niken tampil lagi sing urung nembang ayo Beatrice karo Dwi ngadeg bareng. Yo. Yo. Ya. Jumeneng. Ora disepati, ora usah. Wis isu-isukan wae, Dik. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan ning biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. nggih pagi Heeh, pagi Dik Bet. nggih Rambutmu ora karuan pisan. Sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. nemu Mas nemu Wih, apa ki? nemu Nemu ya apa? Nemen to? nemu Apa nemu ya? Mas Tris tahu sesuk Oh, sing ngibot omong sesuk kok. piye ta ki Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. wis lho Mas Hah? sampun kok Wis ketemu rong, Mas Tris? aku Urung sing nemu. pun ketemu Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Le wong ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? biasane Mas Wah, ya. nemen Oh, kuwi lagu. Nemen. jan nemen kaya Mas Heru Ya. Yata kono.
Ayo terus. Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Astabrata suka. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji pena elehmu benjani janji kowe teko nglarani ra kurang kembatiku wis pol-polan pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan kowe konangan gendaan penting kowe bahagia endinge nanging opo walesanmu ning aku kowe luwih milih dek kowe ninggal aku ninggal tatu kurang opo lekku mertahanke kowe botiliane. Oke. Astabrata